Yen mungsuh ora waspada ora prayitna tibane kuku Pancanaka mesti gletak klebu sampeyan. Yen pusaka wiradat wujute gada rujak polo. Gedene sepira? Yen diukur ra kena ning mang bayangke yen rujak polo niku didekne ning tengah sawah niku iso nggih ngiyupi sawah 3 hektar niku. Pun yen semonten mang gagas mang pikir piyambak gedene sepira? Aku ra gigrek, aku ra wedi karo Werkudara. Sampeyan wani perang tenan karo Werkudara. Wani ya mung banget. Yen pancen wani kerjasama kalih Bilung. Kerjasama piye? Sampeyan mang perang kalih Werkudara, kula tak tata-tata gawe bandosa nggih ngusung mayit sampeyan. Lambene lho saestu niku. Sampeyan nantang karo Werkudara ubur-ubur ikan lele, modar le.